Manuk-manukan kamu ahli nih, iya toh. Manuk paling ampuh, manuk apa retira? Manuk versus. Wah lagi memujane, manuk bojoku jare. Manuk sing paling ampuh dhewe ngerti ra, sing iso mabur dhuwur banget. Apa wi? Manuk Neil Armstrong. Neh? Tekan bulan lima tekan bulan nih ya. Mendarat. Wah kamu di sebelahnya Mas Dalang gimana rasanya? Deg-degan ya. Biasanya nggak pernah kan? Biasanya kan kacek satu ya. Okay. Ada satu orang dulu baru kamu kan. Iya. Saiki piye perasaane ning jejere Mas Dalang? Biasa. Aku lah deg-degan mangke nek didukani. Saras. Ngora bisik-bisik to. Iki sinden terasan-rasan sak donya iki. Terasan-rasan ya. Angger nek ketemu sinden liyane angger nggon lendangi dingin ngene iki mesti rasan-rasan. Heeh to. Kowe sik sok julit to. Iya. Iki suarane do entek-entek iki lho. Mbok yo dileti to sop-sop. Heh? Kamu lho le wayang ini mbok yo dileti. Sindene ngantek suarane esek kabeh lho. Engko sik. Oh sindene iki nek anu yo. Sindane kok suarane iso dentek, aku kuwi rantek-entek suaraku. Lah yo, iki telakmu isine apa ya? Aku mbok belajar aku. Pada I'm not afraid.
alhamdulillah matur nuwun. Ya ae. Ya karang ya sinaosa ya arep rada flu Mas. Ya ora apa-apa. Bengi iki aku ijin sik ora melu wayangan. Ya ora apa-apa. Karang awak ki aja dipeksa. Iya, wis ijin karo Mas Mentok aku Mas. Iya. Ora apa-apa, Dik. Aja dipeksa mundak. Awak ini dibukso rakeno. Iya. Sing penting diokai lengkung bebek tang putih. Iya, pancen ngono. Iya. Oke, Mbak Elisa wis rawuh. Iya. Dikawal karo Pak Polisi. Iya. Aku dhisik ya dikawal karo Pak Polisi ngene iki. Ngapa? Nyolong pitik. Kowe iki kaya aneh-aneh wae ora ya pancen. Keamanan iki nomor 1. Iya. Keamanan dan kenyamanan nomor 1. Ya bener kuwi. Ya. Sarunge awake dhewe ya atur kula nuwun nuluk salam ana ing laladan padukuhan Mendak Kanigoro Saptosari Gunung Kidul. Iya Mas, ya. Alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe ditimbali sewan ana ing laladan Mendak kene. Heeh. Iki sing ping pisan sewan mrene. Heeh. Soalnya disik pingpisan sewan ana ing padukuhan Gebang saiki ning Mendak. Ya cerake to Mas, cerak. Ming nek cara anone ming kidul kuwi, Gebang iki ming kidul kuwi. Iya, iki lore. Iki lore. Besok awake dhewe ya sewan ana ing Kalurahan Kanigoro. Koyoke lho, koyoke nek ora lali jadwal aku. Soalnya aku lali sangko tumbuk ya ora apa-apa ya. Alhamdulillah. Mengiki acarane apa Mas? Acarane ya iki merti dusun. Utawa sedekah bumi, utawa rasulan, utawa bersih dusun. Ora ngono ya. Agendane rasulan utawa merti dusun ngono? Ya pancen bener ngono. Oh ya alhamdulillah. Wis kelakon diadani utawa dilakoni ya kuwi merti dusun ana ing padukuhan Mendak Kanigoro Saptosari kene. Ya alhamdulillah. Ya awake dhewe nderek mahayu bagyo lan jurung pamuji, muga-muga ya sakwise nglakoni sedekah bumi utawa merti dusun iki Sri Semoro Bumi sing mapan ana ning bumi kene tansah sumulur nggone ngayomi para warga ing tlatah kene. Amin. Lan ya muga-muga ndongake wae kabeh para warga sing mapan ing Tegal Kepanasan tandurane dukut sewu tuwuh ngrembaka. Amin. Panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin. Sing digayuh ngono warga sing dadi pejabat dadi pegawe ya enggal mundhak derajate lan pangkate. Amin. Kabeh sing padha duweni mata pencaharian ya mbuh nelayan, mbuh petani, mbuh bebakulan, warung, toko lan sak piturute ya didongake muga-muga semulur laris digampangke langgone golek rezeki. Amin. Nggo nguripi garwa putra. Iya Mas, pancen ngono. Ya sing disuwun ming kuwi. Iya. Muga-muga ya Iwang Dewi Sri Sadono ya tumedhak ana ing bumi Mendak Kanigoro kene. Amin. Wekasan iso nguripi lan ngurupi jiwane para masyarakat ana ing Mendak Kanigoro Sabto Kasari kene. Ya alhamdulillah. Ya wis mung kuwi sing iso diaturke. Sak banjure mengko awake dhewe ya atur lelagon lan ngatur kabeh pamundutan sing wis diaturke marang aku. Ya alhamdulillah. Ya. Ya karo salam-salam kanggo para warga sing padha mriksani sing rawuh langsung wonten ing mriki nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Mugi tansah sekeca anggenipun lenggah. Ya. Iki mergo pancen yo nek ning daerah kidul kene utamane yo pesisir Gunung Kidul kene iki nek cara wayangan iki isih kental. Iya. Budayane iki isih padha rumaket tenan. Iya. Wayang iki kan saka Bedol Kayon nganti Tancep Kayon iki ora ana penonton sing ngalih. Tetep wae penontone awet nek ning daerah kene. Mulo aku seneng nek ditimbali mayang ngono ing Saptosari kene. Ya wis pokoke pesisir kidul ngono ta Mas. Iya bener. Mergo yo jan marahi semangat anane penonton iki marahi semangat. Iya. Wayangan tanpa penonton yo jenenge kudu wayangan ming sepelan. Tak ngono. Iya. Alhamdulillah tenan. Beda karo nggonku kono. Nggonku kono ki limbukan rampung ya wis rampung. Iya. Mulane kuwi. Limbukan rampung penonton yo do bubar do ngalih. Iya. Ning kene sing dinteni ki apa golekan. Ora ngono. Iya. Sing dinteni ya goro-goro, ya golekan, ya limbukan, ya lakon. Nek jaman simbah-simbah dhisik ya ora nganggo limbukan. Sing dipanteng lakon karo
goro-goro karo golekan. Ngono kuwi ya. Mulai jaman dhisik iki jaman simbah-simbah dhisik sing ngasto yahene iki turu dhisik. Engko jam 4 mae barat dan subuh kae mangkat ndelok wayang. Mergo sing ditenteni mung golekan. Iya. Tur jaman dhisik iki wayangan ya tekan biar padang tenan. Iya pancen ya. Nek urung plethek srengenge ya urung tancep kayon ya urung mergo pancen dhisik iki adat budayane ngono. Iya. Ning saiki gandeng saya undak ing jaman iki dadi wayangan distandarisasi, wayangan ora kena nabrak adzan subuh. Rak ngono iya. Nek daerah Wonosobo kono isih kentel sing ngono kuwi, setengah jam 5 rampunge. Iya, dadi adzan subuh kae leren sik. Ku bar adzan subuh terus diteruske meneh ngasih biar padang yo an. Iya. Ya berarti sih kental tenan budayane neng kono ya semunugo neng kene jane ya gelem-gelem bae nek cara ngono kuwi gelem-gelem bae. Iya. Tergantung lakone. Iya. Zaman saiki sing lakone nek wayangan iso tekan biar padang ya nek lakone Bratayuda. Iya pancen ngono kok Mas ya. Alhamdulillah. Bengi iki ya awake dhewe sapa-sapa kanggo para pemirsa YouTube sing mirsani YouTube live streaming iki tak tontone iki sing mirsani jumlah 6,5 ribu. Alhamdulillah 6,500 piyayi sing mriksani ning streaming YouTube. Ya alhamdulillah yo pancen iki lumayan akeh wong 6,500 iki nek dilumpukke lapangan pira-pira ora bakal lamot mbuh sing urung karo ning mriksani langsung ning lokasi kene. Ya wis akeh banget Mas. Ya alhamdulillah yo karo sapa-sapa kanggo Mas Daga Lovers warga yang ngunut jeruk legi tonggoku teparo. Iya mitra rawang kawruh sedulurku kabeh sing padha mriksani YouTube live streaming sugeng dalu sugeng midhangetaken. Iya salam-salam ku keluarga besar Man Satu Gunung Kidul sekolahanku sing saiki. Iya alhamdulillah mlebune sesuk tanggal 17 Juli dadi sesa seneng leh kewayangan. Iya ta wi tanggal 17 Juli wi ana jadwal kok neng nitian kono neng yo ora apa-apa izin ora apa-apa. Iya ya kok izin ngene yo karahanan kaya kewajiban kaya. Iya Mas ya uga iki arep iklan kaos barang iki mau neng transit wis akeh padha sing nakoke bapak ibu iki ngersakaken kaos mriku wonten nggen stanipun wonten ing mburi streaming ya Mas. Ini ngendi Mas stane samping panggung? Oh ini nggon mobil. Oh ya, neng buri panggung wis pokoke goleki wae takon Mas, stan kaos pundi ya? Engko dituduhi ngono kuwi. Iya. Mulane kuwi. Tur iki regane ya murah. Murah, murah wis ijek nek sing sik kerep ngenyang. Iya. 80.000 kuwi sing dawa, sing cendhek 75. Iya. Kuwi wis ora iso dinyang meneh, kuwi wis rego pas ngono kuwi. Iya, Mas. Ya pancen bener ning ya ora apa-apa kabeh iki ya. Sing penting pas sedulurane, sing penting pas sedulurane. Iya. Matur nuwun. Iki bengi iki di regengke karo penjane Mbak Elisa ora karo Salaso. Alhamdulillah nyengguyung awake dhewe pementasan bengi iki. Iya. Matur nuwun sanget. Ado-ado saka tlatah Yogyakarta adine ngrat. Rawuh ana ing kene ditimbali ning mendak kani goro kene. Iya, Mas. Ya. Sawunge aku ngedeke karo Mbak Elisa mergo iki wektune limbukan ya isih sore. Jam 11 kurang lumrahe limbukan iki jam 11 lekas. Ini gandeng iki mau le lekas ya alhamdulillah rada risik sambutan-sambutan iki ora akeh ya mung sak sambutan atur Pambak Yura Harjo iki awake dhewe wong kari mono suka ming kari nglakoni gelar budaya ringgit purwa ning begiki pandungane ya muga wiwit purwa madya lan wusanane tansah pinaringan lancar ora ana alangan suwiji apa amin kali sing sambi kula atubi saking rubito cinaket ing widodo lan yuwono heeh matur sembah nuwun ya. Iki dibukani dhisik nganggo patuladane para miyarsa kabeh. Iya. Sinom nyamat. Iya. Ben diaturke karo Bu Liawati, Dokter Andali Liawati. Iya. Sedulurku sing saka Lebak sing pidalem ana ing Prambanan. Ora ngono. Iya. Monggo Bu Liawati. Simon nyamat. Sinom ya, Sinom. Heeh, monggo. Pelak Tata
nyamleng suwantene Bu Dokter Anda Lialawati. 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 Lialawati, iya. Iki nek nang kene karepane Dewi Yul, iya. Senengane Wiyaga, iya. Suara ya loro wis muni ya. Pemeneh nek telu saya kompak meneh Mas. Ya pancen yo saya kudu dikompake, kudu dikompake. Iya. Mengiki ya akeh beberapa titik pagelaran wayang kulit. Iya, akeh banget ya. Mangga Bu Dokter Anda Liliawati. Kompake wiyagane nggo kacamata ireng kabeh. Iya, sing ora duwe ya wis ora apa-apa. Ya mergane dur-duran ngene iki mesti mripate ngantuk isin. Dadi men ora ketok nek ngantuk. Iya. Engko dintekno tanpa si kucing. Thank you.
nuwun ya. Iki mengiki rasa suwe-suwe Mbak Elisa ben kek jumeneng. Iya. Tak sebotane. Apa? Mbak yo Messi. Mesem. Mbak yo Messi, Messi dolanan pelem. Tetep elek Mas sebote Mas. Heeh. Ayo Mbak Elisa jumeneng jeruk karut adote manis rasane. Sel sugeng dalu. Astagfirullahaladzim. Kepiye? Aku kon nyawang moto tak golek matamu wis belah ngendi nak ya aku mumet to ngene iki. Ya kiki mataku iki. Matane dicopot dhisik. Nah, ya ngono kan ketok. Bene yuk, Mbak. Ternyata ini nutupi iki lho, apa namanya kantung mata ya. Wis pirang-pirang dina le melek ya. Ya wis padha nek jenengan kak ya wis pirang-pirang bengi pirang-pirang dina to. Oh ngono. Dadi kuwi ben tetep ketok keren gitu. Heeh. Jenengan barang ki asine tak sawang kok kene rada ngliyup ngono ya. Ketulung karo sing jenenge make up kuwi dadi ya. Lah ya untung to. Makane iso nek dalang nganggo make up. Wah, atek. Tapi ya kurang nek kuwi nganggo cat. Kok cat apa gampang itu langsung ditemplake kene. Songko irenge kulite iki dadi ya kudu di. Iya. Iya, sugeng dalu Mbak Elisa. Ya ngatur agen sugeng dalu wilujeng dalu. Ah jan yoga ya do nganggo kacamata ireng kabeh lho. Aku tak kira ki beleken opo piye ngono. Ora iki saiki madeg tukang las kok. Oh iya. Mbok kaya iki lho sing nek sepuh-sepuhi malah ketok le wantek ketok le bregas pirang-pirang dino melek yo rasa nggo kacamata tetep oke ngono. Sing nom-noman iki lho. Jangan aleman tenan langsung nggo kacamata ben iso merem ngono ya. Lah iki karang wingi inspirasine saka Mas Sulis kuwi mayang awan ki nek sulap dadi nganggo kacamata. Iku malah saiki do melu-melu kabeh. Ya ra apa-apa. Jeng aturaken wilujeng sedoyo warga masyarakat Mendak. Kanigoro. Terus Mendak. Apa terusane Kanigoro? Kanigoro sageter. Kanigoro sageter. Sabtosari. Yeah. Gunung Kidul. Gitu. Waduh niki kathah sanget penontonipun saking pucuk mriko gendeng dhe wonten. Ya ampun. Gendeng. Kula remen berarti kata biaya kang remen budaya biaya Mendak pancen TOP BGT top banget, banget. Budaya sedaya iki arep nonton sapa jane ya dalange apa wayange apa sindene apa sapa ya nek daerah ngriki iki kabeh komplit Mbak disenengi kabeh ya dalang ya sinden ya lakon ya wayang kabeh di nggih iya tur acaranipun Merdi dusun ya, versi dusun utawa rasulan sih. Waduh, mulane iki wargane kabeh guyub, kabeh sempak, madep rene, ra ono sing madep rono. Ora, kok sik sempak kepiye to? Mbok aja saru to, Mbak. Sempak ki tegese apik. Apa? Semangat dan kompak. Oh, semangat dan kompak. Yo. Salam sempak sedoyo mawon, Des. Oh iya. Semangat dan kompak, Des. Nek Des ki apa, Des? Lah kan panggilan akrab kalau di Gunung Kidul nganggo Des kabeh. Ora. Yo ra, Des. Kuwi nek canom-nom kurang alus nek nggo Des. Lah apa? Sing bener apa? Ha yo wis apa sedoyo mawon ngono ora. Sedoyo mawon. Sedoyo kedawan. Yo. Semangat sempak salam sempak guys sedoyo mawon kabeh. Sempak yo Des. Wah, masuk. Nek Des iki sing rada kedawan. Terus sing ngono singkat nang apa? Dadak apa nemplekke ilat ning gun langit-langit. Sing cendhek yo su kuwi mau. Jan kuwi elek kuwi. Kuwi kowe wae aku mah. Je, kula namung derek. Derek. Apa ya? Derek Memuji. Derek Memuji. Mugi-mugi pangajeng-ajeng pan
panjenengan sedaya ingkang dipun dongakaken sedaya masyarakat saged kinembolaken. Kepiye mau? Pangajeng-ajenge sedaya warga masyarakat Menda, pangajeng-ajengipun saged saged kasebadan. Saged kasebadan. Nggih. Ning pengajeng je diantepke. Ya wong dhewe-dhewe aku reti yo. Ya pang pe ama pe apa ngajeng-ajeng. Pengajeng-ajeng. Pengajeng-ajeng. Aku ki yo paham basa Jawa padake aku. Ya kadongake nek saiki muga-muga tuwuh-tuwuhan pari apa-apa wae sing ditandur iso sae. Amin. Tuhane sing do kagungan dogong sedaya dogongan. Cilok lah, baso lah, some lah, salome lah, apa wae? Apa mbak cengkeri dhewe? Oh salome. Apa wae? Ya semacam siomay gitu nih, daerah-daerah Imogiri munggah panggang jenenge salome. Oh iya. Iya. Ya, kaya apa wae dagangane paringi laris. Sing do sekolah-sekolah ya paringi rampung sing sekolah. Termasuk kowe ya Le. Eling sekolah ora dalang dolang dalang sekolah lali engko. Nggih, Bu. Kewajiban kok, Bu. Sekolah niku kewajiban. Kewajiban. Iya, iya. Terus sing do bekerja, ha, sing nonton streaming dari jauh yang dari warga sini juga pasti ya ikut memantau. Melu mentirakat, melu melek ya. Melek, nggih. Nirakat ke desone. Pokoknya aja lali nek wis ning rantau ya bali tetep nggawa duit nggo kulawargane ngono ya. Wis dongake sukses kabeh. Amin amin. Iki carane ya lagi bangun arep bangun Bale Padukuhan jarene ya didongake muga-muga masyarakate kabeh ya sempak. Nek iso sempak teles. Semangat kompak anti males. Oh nggih. Anggone bangun Bale Padukuhan ya muga-muga engko iso ndang dadi sesuk iso gek nggo wayangan ya. Ya amin diresmekke di wayangan meneh. Iya, dongake Pak Dukuh ketoke hari ini juga enggak bisa hadir ya berhalangan karena bapak beliau sakit. Didoakan semoga cepat sembuh. Mungkin enggak manton. Ya, iki ya luar biasa. Gone adem kaya ngene apa cedak pantai sih ya? Iya, ini dekat pantai. Kidul situ udah pantai. Kiduli sebelah ngendi kok? Kidul itu situ. Mana? Situ. Sana. Sana, kidul sana. Iya, sana. Oh, sana udah pantai ya? Pantai apa, Pak? Sini. Ngobaran. Apalagi? Ngobaran, ngerenean. Lah aku reti nek pantai ki ana uyahe. Pantai ki mesti asin ada uyahe. Ora maksudnya jenenge iki pantai nguyahan gitu. Oh, uyahan. Nguyahan. Oh, uyahan. Oh, pantai nguyahan. Oh, namanya emang pantai nguyahan. Iya. Oh iya, besok tak main sono lah. Oh iya. Ya, uyahan to duduk uya. Nguyah. Ini gini Mbak Elisa. Ya. Ini ada pamundutan yang sudah masuk. Betul. Ini satu saking Sekjen Paguyuban Reog Ponorogo Jabodetabek yang sedang di Tokyo. Nyuwun lali janjine dilajengke Genes, Ugenes. Ya dipun pinangkani dening Mbak Elisa Organus Alaso kagem Bapak Catur Yudianto, Bapak Eko Bilowo ugi Sanes. Iya iya. Bapak Rumanto, pengurus Paguyuban Reog Ponorogo Jabodetabek. Mugi-mugi ulang tahun Paguyuban Reog Ponorogo Jabodetabek tahun 2020 ngundang Mas Da Yusuf. Amin. Matur sembahun. Sawer 300.000 nggih. Oh, terus sanon. Orien sareng nggih waktu kita di Jakarta ya, itu ya yang di Bekasi. Yang, ya Bekasi ya. Paguyuban Reog nggih. Sugeng dalu Mas Da dari Sobat Ngebiar mengucapkan terima kasih buat Mas Da yang selalu mengirim doa buat almarhum Ki Seno Nugroho dalam pentasnya dan berkenan mengajak Sinden WL untuk pentas. J matur sembah nuwun. Transfer 500 untuk tim Ansor Laras. Minta tolong Mbak Elisa untuk menembangkan tembang yang digemari oleh almarhum Ki Seno Nugroho. J matur sembah nuwun niku, Mbak. Oh ya, terima kasih dari Sobat Ngebiar Indonesia yang selalu mendukung pementasan wayang dimanapun berada. J saking Pak Listianto menika. J. Terus wonten malih wonten malih nyuwun diparingi lelagon gugur gunung saking panitia kagem sedaya masyarakat kita sedaya tansah golong gilik guyub rukun matur sembah nuwun.
ngaturaken kagem Pak, maturaken panuwun kagem Mas Da kalian Mbak Elisa. Mas Da keren 3 hari terus-terusan ya, terus matur sembah nuwun saking Andi Jakarta, matur sembah transfer 500.000 nggih. Niku sing gugur gunung niki riyen dipindahkan. Siap, ini untuk desa, versi desa acaran pon, jadi ya kita haturkan dulu untuk semangat kabeh warga pedukuhan Mendak. Nggih. Kali gara. Kok ya ku anu elok lho sak pedukuhan aja bisa nanggap wayang ya. Berarti wargane kathah nggih. Oh, lha nggih kathah. Nggih. Mau kok laporane Pak Ketua Panitia kawan atus lebih kakane. Iya. Kawan atau seket doso likur. Petang atau seket. Hah? Seket doso. Seket doso likur ini kemiye. Mangga. Mangga. Mas Oki. Mas Menrok. Pun diaturke kagem sedaya para warga masyarakat nggih gugur gunung nggih sampun katuraken muga-muga kabeh ya gotong royong anggone iki iso dilestareake ora mung saiki tapi besok tahun ngajeng tahun ngajeng meneh saged dipun lestareake nanggenipun bebudaya nggih amin nggih leres Mbak Elisa niki wau sing dari Pak Lisdianto. Oh iya, ini ya. Kita karena udah mau memperingati 1000 hari Pak Seno tanggal 30-31 Juli nanti. Tidak terasa beliau meninggalkan udah hampir 1000 hari. Jadi ini persembahan untuk beliau yang sudah membesarkan saya. Lagune anu orang ira nggih, tapi langgame alon rim rumien agak pelan nanti baru nanti dangdut slow. Oh nggih, yeah. Siap. Selendro nggih, Mbak. Selendro sanga. Ya. Ada bawane enggak? Enggak, itu langsung aja. Langsung, salah satu lagu kesukaan Ki Seno Nugroho. Dari Buka Celok atau? Dari sin dari aku ya. Oh ya, siap. Buka Celok. Ya. Ya. Siap. Aku ora krungu to iki apa kupengku rada bodek ya. So. Surab Surya wangine wis teko mripat.
Biar Indonesia yeah. Juga untuk almarhum Kiseno Nugroho pepunden yeah. Saya pepunden kita juga Mas Dalang yeah. Matur sembah yes. Pun diaturaken ya tadi juga ada titipan yang lewat WA saya yeah. Ada dari Bu Endang yeah. Di Jatimulyo itu minta Caping Gunung ngaten mungkin nyuwun dihaturkan untuk ulang tahun beliau. Selamat ulang tahun Ibu Endang wonjih lujeng ambal warso Bu Endang. Niki sekalian di anu mawon pinangkane ngejak sinten wiyaga genti ya nek nek sinten wis lumrah kaya wingi wis kedeke sinten saka sing sepuh ha iki genti sing wiyaga genti sing sapa sing jenengan nah panjenengan yang ini no sebagai oh, iya. Kepala grup kepala kelompok ya milih milih sing wenang milih sapa anak buahnya bapak buahnya kepala kok kepala iya iya kepala iki ayo Mas Pardi Kucing Mas Pardi Kucing Pardi Kucing men yeah. Kancane yo yeah, sepati ta yeah. Ayo Pak Pardi jumeno yo make mic, dumeh wis duwe mic yo ora nganggo mic. Yo tetep nganggo nuwa. Mic wis ora kanggo. Lah makane kan dibantu iki. Seminggu, seminggu. Apa seminggu? Lah karang yo wayangan terus nggih, Pak. Piye, Dri, tak entuke vitamin ngono. Amin. Makasih ya, Le. Mau kok diomongi kok nganggo kucing barang sih? Heh.
emang ya parti kucing kok ya. Senengane ngewu kucing. Oh gitu. Ya. Makanya disebut parti kucing, yeah. Parti wong tuwa dianggap kucing mesakno, Mbah. Oke, karo Pak Dene. Pak Dene. Nggih niki minangkani pacing gunung. Capeng gunung. Capeng gunung. Pacing gunung. Nggih. Panjenengan kalih kula. Nggih. Nek kula yang nembang panjenengan jenggleng, kalau panjenengan nembang kula jenggleng. Oke, siap. Ayo deh. Jenggelenge dhuwur ora? Ya kuwi sak kemampuane. Nek kula ngertos nek panjenengan kok ketoke mboten pati saged nek dhuwur-dhuwur. Kok ngerti ngono lho. Iya, ayo deh. Bawani deh. Sinten riyen, Pak? Ya sing apa pingsut apa piye sih? Oh iya, ayo sut. Iki cara Jepang apa cara Indonesia? Jepang. Oh, Jepang iki batu gunting kertas lho, Pak. Ya. Lah. Siji, siji loro tetel. Yeah. Wah, kamu. Oh, no. Kamu kamu. Aku ngene. Kamu yang menang okay, kamu dulu. Oke, ya. Oke, okay, go. Sapa yang gunung? Sapa yang gunung? Dari sing jembleng, yang jembleng. Ya aku yang jengkleng. Ya aku yang kocembeng sih. Nah, jembleng. Jembleng itu apa? Jengkleng. Jengkleng. Iya. Aku ora pernah ngune jembleng kok malah jembleng. Ayo. Ayo pede. Kawan wingi. Gak bahaya ta pade. Iki mau saben bengi nyawang. Siap-siap. Ayo ngidur ya. Ko jadi aku senenge ping oh, telu langsung. Nek pisan gelo, nek pisan gelo. Saiki padhe ya. Jenglengane sepiro tak delok. Kadek jayanmu, Pak. Oke, siap. Ayo. Ayo. Waduh. Wah, langsung cenceng, Pak. Aku lagi cincingan Siti udah terpesona loh. Eh, ayo cepat kene sorakan. Nek jengkel ngene iki. Ya. Ojo. Ayo ayo. Yen memaca mung karo janur kuning. Dhuwur sih, tapi yo kurang. Ya. Besok baleni. Kembang wae weton. Sik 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 sik. Ki mau kleru donge. Kembali ke laptop. Ngono wae aja. Cek ke laptop. Kaya truk le. Sesok iki ora yo sempake karo dalange yo udah. Ora sempak teles ya? Enggak eh, sesok aku tanggo wiyoga dhewe lah ngono. Ngono ya, siap. Mbok sing bareng to. Yang bareng aku mau nek enak bareng ra. Dalane piye? Pacitan. Sarwi. Siti ora seneng. Kok Siti ora gelem ki. Ya, yo. Jos. Ya, senengane Mbak Alisa iki buka Siti pol. Nah, lha piye ta? Kentenan Pakde lho yang joget aku tak nemu. Ora usah, ora usah. Ora apa awakmu? Eh, apa Pakde kok? Apa apa nek seneng Pakde mau. Nek sing jenggleng cewek oke sing seneng. Oh, iki kan ungkapan laki-laki. Oh iya. Heeh ta. Kulang ya? Aku welah. Panas. Oh.
Tuku salak. Terus? Ayo parian. Nggo bal-balan. Iya. Parga duko mendak. Paringi lumintu ing kabahagiaan. Bagus. Ayo genti Mas. Ayo genti Mas Tukul Rahwono. Iya. Goro-goro. Goro-goro iki teh iki mesti. Iya. Aku tadi disukui teh goro-goro. Koncone nggo udut. Desa kane goro kudu subur makmur. Iya. Semburine mau kok udut tok makmur iki piye? Kan udut yo ot mburine yo. Kan u ketemu u. Yo ora mburine yo ur ngono misale. Coba nek awakmu piye? Goro-goro ning ngandeng sumur ngono. Oh, terus ngombe wedang goro-goro ning andeng sumur. Warga kane goro subur makmur lagi bener lambat. Baleni momo aku. Ayo wes. Saiki awakmu saiki aku sing ngono. Lagi sinden-sinden lho iki mbane ngantuk aku ayo paringi parian lho siji-siji. Ayo Mbak Anggi. Mbak Anggi, Mbak Anggi. Melatih keterampilan berpikir. Ayo Mbak Anggi. Ben melek, ben melek. Wah, pirang-pirang dino. Ayo ben melek. Melek. Ayo. Ayo. Ayo mendak oleh kanigoro oleh. Tuku apa? Sabto Sari oleh. Oh, milih apa? Wah jarak. Wah jarak. Cacahe telu. Cacahe telu. Warga dusun mendak. Saya bersatu. Ape. Ape. Jo, di ape ini kabeh wong samene. Lah iki Mbak cantik. Mbak Niken. Ya, Mbak Niken ayo Mbak Niken. Ayo, Mbak. Ayo. Tante Niken. Ya, Tante Niken. Tante Niken udah ngantuk-ngantuk ini tadi. Bertapa. Telak. Wah. Wah, ada kok. Telak loh. Ini telakmu ndi? Siti ning atos iki yo. Siti langsung telak. Ketemplung paku ngono. Dinggo liwat sego. Iya. Oh ya bener sih. Iya, bener kok metu telak. Warga lemah mendak. Mugi bagyo mulya. Bagus. Cakep. Oh, saras rame-rame semua. Oh ya kudu beda lho, iki mau wis sapa mau? Wis, wis. Maju. Maju. Bagyo mulya, ora entuk padha. Ah, sing padha dhewe mu metre. Antek engko. Nganggo wedak. Iya. Ning pinggir kali. Iya. Mugi warga mendak. Wah, panggil Basuki. Masuk, masuk. Ya, masuk, Basuki. Ayo Yoga, mumet iki Yoga. Ayo, Mbak Yoga. Ayo padha lho. Ayo Mbak Yoga. Cicak. Cicak. Ya oleh oleh. Cicake kenapa, Mbak? Nempel nang wit jambe. Nempel ning. Oh ya ya oleh oleh. Warga mendak lancar rezekine. Masuk, oh, masuk. Lancar rezekine. Ayo Bu. Ya Bu Tarni. Yeah, oh, so idem kok. Kok idem kowe ta? Kreatif pasti nek wis sepo iki mesti wis akeh pengalamane. Semangan uyah pisan. Ajar. Terak pantai kok. Makan ya. Ayo Bu Tarni. Mangan nongko. Mangan nongko, enak. Rasane lagi. Mm-mm. Dusun kanigoro murah rezeki. Masuk. Ya masuk. Padha rezeki ning ya wis rapopo. Nah iki yeah. Bu dokteran deh. Ayo yeah. Bu dokter. Ayo Bu. Dosen. Dosen. Sing keri dhewe turu kok. Hah? Ampun, ampun. Kembang turi di sayur asem ora enak mesti ya Mbak. Ora apa-apa. Dusun Sabto Sari tansah ayem tentrem. Bagus ya, bagus. Wes. Panas udan, udan panas lengaleng. Capek. Gunung.
Sudah selip ora? Tekek lorak. Kamu tekek lorakmu itu. Ya, ora. Kok ya tekae ora teko kok. Iya, enggak usah. Teman-teman masa kenal pot nyokot tebule sing alat. Omongnya perawan kok bokong wis marot, ngono kuwi tandane baute wis cepot. Nah. Wis dalang, dalange. Dalange yo. Nadian. Nadian wadon sarto. Nembang isek. Joget rek. Kapan ta Pak? Malik ke Pak. Ya. Assalamualaikum.
Matur nuwun. Alah wis angsurane sik wis. Alah iya ya. Ah, ngono lho Mbak ya pira-pira to lele. Pira-pira. Ya tisu karo Pakde buahe. Ora ana kes e Mbak aku, Mbak. Hah? Ora ana kes. Kuwi kepase kok kebak iki tas e iki. Kebak apa kebak? Dhuwit anu. 2000 enggak ana. 2000 mau. Ya ketegelen kamu ah. Teko ning ndi-ndi aku ditodong wis ngene iki. 2000 mawon. Ya nek Wisnu dinae nek padene enggak dikasih. Nah. 2000-ne dereng iki. Heh? 2000-ne dereng. 15.000 mundak saiki. Nggih. Ya wis 15 men. 15.000. Iki coklat niki kuning, sing ijo dereng. Iki agek kembange iki. Dikompliti nggih, Pakde. Iki agek kembange klitone kembange. Kuwi wis oleh liter ya, Dik. Iki kembange. Godhonge urung, godhonge. Wis nyong komen manak dhewe weh. Oh iya. Yeah. Lumayan lho Dek 35.000 iki wis lumayan. Nggo tuku sarimi wis iso nggo seminggu. Nah, iso nggo modal paingan. Iya. Nggih, matur nuwun Pak Dek. Sampun diarap toraken menika caping guna. Nggih, niki wau. Kuwatah banget sing mlebet teng mriki. Okay, saking monggo. Pak Gatot Purnomo nyuwun melati rinonce sak bawane sing nyekar Mbak Elisa. Nggih. Men dikancani kali Mbak Anggi. Boleh, boleh. Mbak Anggi. Monggo monggo Mbak Anggi. Kendalu, wah kamu di sebelahnya Mas Dalang gimana rasanya? Deg-degan ya. Deg-degan ya. Biasanya nggak pernah kan? Biasanya kan kacek satu ya. Okay. Ada satu orang dulu baru kamu kan. Yeah. Saya kipi perasaan neneng jejer ya Mas Dalang. Biasa. Kalau oh, deg-degan mungkin nek didukani. Wow, Dalangnya galak tau iki. Ora ya Mbak. Malah aku sing wedi di senene ling kendang aku. Oh. Aku wedi engko sabetarku ora dinut. Hah? Sing kendang kuwi kok utama kuwi kok ngono sabetanku ora dinut aku. Nah. Kok ora mangkat to iki si Ayang? Loro, Mbak. Oh, ngaten, jen. Kurang agek sakit flu. Flu, ya karang yang bladek ya. Bladek. Jane ora mergo le bladek, mergo le angel lek kon madang kuwi dadi ya. Oh. Ayo Pak Anggi diparingi bawane di melati rinonce. Kang Kangka Bye.
Lekae us merene nyangking kembang melati rinonce tondo tresno tetepeng kasaku kapok minta kapok iya iki wau pun dipinangkani satu mboko satu satu mboko satu siji mboko siji terus iki mau enten dari paguyuban Riok tadi apa tuh nyuwun lali janjine oke aja ngejak sinden apa langge no mbak Nike no mbak Saras no mbak Yoga derek ojo nek mbak Saras kose kuda cuk ece-ecenan kan gosek kemusuhan dilone anu Mbak Niken ayo Mbak Niken mas. Mas ayo pul supporti pul gua masuk les pokoknya anggar le maju ki Mbak Niken mesti sing miwiti sepet masulis. Nah, semangat. Lah ngopo? Sengkeran dal. Sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Mbak Niken. Ora ya guyon ya. Pokoke iki sak nganune ya, sak iso-isone segado-gadoe karang ya serak agak serak. Jenengan nggih serak ya. Aku gatel gulu kok. Gatel ya. Iya, gatel sama. Kok gatel. Sama aku juga dari kemarin. Gatel. Gatel. Niki lagune Lali Janjine. Lali Janjine dibawani kuwi iki. Karang yo nek wong flu kuwi suarane do male gedhe-gedhe kabeh. Kaya Werkudara. Ah, Werkudara. Dina Minggu. Mengke nek mboten kuat pripun iki? Dicobi. Mboten kuat tak ewangi ngangkat. Dina Minggu kang tak
ini kan? Anani picture Maya pinter kulit alasan bareng. Nek kari ki bareng toh. Iya. Bareng. Satu, dua, tiga. Aku wis ora percaya. Oke, Pura. Ora. Ayo terus ke kaya wong. Terus ke ndak kagol. Jen-jene kowe.
Jen-jen eko weneng ngerti. Saladri. Kan cara sing kene niken seledri. Nek iki niken sia kok niken dua iki. Niken dua. Yes, sampun minangkani. Heeh, mesti pinangkani Mbak Elisa. Nggih, mbok menawi niki Pak Ketua Panitia Pak Sudardi nggih, Pak Sudardi. Nggih. Mbok menawi kersa minggah pepanggungan lho niki nek saged anu nembang sareng-sareng kalih kula niki nggih. Sae nggih to. Wonten mboten nggih? Napa ten griyane nggih? Saget nika sing sinten sing saget? Enggak ada. Pak Ketua Panitia iki lho. Iya. Iya. Kan Pak Duko enggak berangkat. Sake. Ada mana Pak Duko? Udah. Mana? Pak Duko yang WA aku soalnya. Ayo Pak, ditanjirke ki WA-WA-anane. Monggo Pak Duko minggah. Panggung Pak Duko. Vitamin Pak Duko. Pak Duko pundi? Jaket kuning. Wah, lah ya Pak Duko, mari ki Pak. Minggah pepanggungan. Kok ya malah ning ngisor wit ya. Ayo ya. Ayo monggo Pak. Kesempatan Pak. Mboten. Oh, nggih. Nggih nyawer mawon nek mboten kok. Dong nek munggah ki ya munggah ya nyawer ngono biasane kok. Lah nggih kan pilihane arep nembang apa nyawer ngono. Jeh, niki minangkani malih napa? Ingkang nipun bandot menika. Iki akeh banget ya mau niki sing kudu diaturaken. Ini tadi ada iki gur transfer tok 500 sih. Oh, enggak minta. Enggak minta. Oh, alhamdulillah. Terus nyuwun di gubuk apa gubuk Kasmoro tadi ada yang minta ya yeah. Terus gugur gunung ada ya yeah. Lali janjine terus ya yeah. Sudah lali janjine ya sudah. Sudah ini yang ini tadi gubuk Kasmoro oke okay. Ya karo Mbak Saras duet karo Mbak Saras Saras Warrior oke okay. Saras ayo Ras Saras apa Saras Warrior tak kerunguku Saras Wariang coba dipilih wedok tenan ora Saras eh yeah. Ngora bisik-bisik to iki sinden terasan-rasan sak donya iki terasan-rasan ya anggere nek ketemu sinden liyane anggere nggon lendangi dingene-ngene iki mesti rasan-rasan heeh apa kowe sik sok juli tok nggih iki minangkani lho apa gubuk Kasmoro Kasmoro iya iki tadi pamun iso ra heeh awas nanti ra iso tak ketak kamu wani ya kan biyen sinau bareng jaman semono heeh nek kowe ngomong ra iso berarti ning ngapusi ndok pos ayo jajal jajal nang ndi jajal dituku yo yo jajal yo dituku no ndak gak kerkucel tok yo yo ya telakku yang melu gatel iki eh telakmu gatel gatel e nular ya gatel ningkat nyingkar nyingkur wiwit tane nyingkar nyingkur niki gawane sik aman
Panjak niko, niko nggih dalang. Dalang. Mas aku dhewe kok gawan piye? Lah ora ngakoni bojone dosa. Ya kan ora gawan jenenge. Lah apa? Ya bojo, ya bojo. Oh, bojo. Gawan. Kok aku kowe sing gawa bojomu ya, Pak. Aku sing gawa. Yo, yo. Lingsem yen ke mu tan lelampahan kangka nanang ngono ya tresna tulus nadyan nengku bok as moro ya dilanggamke sik gonggo pina aku pokoke Yeah.
Saraswati. Jenenge iki Mena Saraswati apa Saraswati Mena to? Heh. Sapa ta jenenge Pak Nanang? Sing bener Meana Saraswati apa Meana Saraswati Meana? Ya diwalik kok ya jane. Nggih, sampun niko pun dipalabe bebek. Pinangkani. Angel yo ngomongi Jawa iki. Ini tadi ada juga beberapa pamungkas sing wis mlebu ki liwat WA yo ono, Mbak. Tak ya. Tak bacane tadi yo. Ono sing WA aku iki nek sing kene-kene wis dipinangkani kabeh sedoyo. Oh, nggih. Sing transfer-transfer itu lho. Tur transfer ning nggon rekeninge sapa ya? Nggon aku. Oh iya, kudune kamu sik nyanyi to. Yo yo. Ya ora nggon aku engko tak masukke kas yo tak kek tak masukke kas. Dikok kas tenane. Kas tenan. Kuwi ana cathetane kok Mbak Ana. Oh iya. Lah iki oh ya iki njaluk endi wingi kae? Sik mriki wonten sik pamundutan mboten? Podang kuning. Oh iya. Sanes. Ora ana nek sanes. Sanes ora ana. Iki ora nggo kibet. Orang gak kibot, orang gak mau kibot. Sanes nemen rauno. Yo. Nemen. Lewong. Lewong, okay. Ya. Bodang kuning, lewong. Bodang kuning kalian lewong, ya. Yeah. Aku sing manuk-manukan ngejak yoga, wae. Oh ya, ayo. Senang aku, yo. Dijak. Ayo, disepati kaca-kaca. Kilo keroane wes wes iki wes keroan ngendi-ngendi iki lho tato belarak ya. Ya sekarang ya sing sehat ya Bu, muga-muga sehat, orangnya sehat. sing roi sapa? Amoko. Keroan dhewe. Oh ya, keroan dhewe. Ya. Ayo Pak Moko, ayo. Ya, nah iki sing kawane sing nemdemong, mau kawane sing manca. Heeh. Suarane do entek-entek iki lho. Mbok yo dileti to sop-sop. Heh? Kamu lho le wayang ini mbok yo dileti. Sindane ngantek suarane esek kabeh lho. Engko sik. Ha sindane iki nek anu yo. Sindane kok suarane iso do entek. Aku ki ra entek-entek suaraku. Lah yo iki telakmu isine apa yo? Aku mbok belajar aku. Padahal semenge full sing nyangkem aku. Lah iya yo. Sing ngetokno suara. Iso yo. Yo sembuh. Sindane wis do. Iya. Ledeng-ledeng. Ledeng. Ya iki dibawani manuk-manukan kamu ahline. Ya to. Manuk sing suarane apik dhewe biasane nek nggon nganu biasane apa to nek manuk-manuk sing suarane apik iki apa? Apa Pak? Mprit. Oh kalau kutut itu enggak bagus suarane. Ya bagus. Hah? Bagus. Nek manuk sing larang dhewe apa? Hah? Der kuku. Heh? Lobet. Perkutut. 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 Perkutut itu mahal regane. Ini manuk paling ampuh. Manuk apa retira? Manuk Bertus. Wala iki memujane. Manuk e bojoku jarene. Manuk sing paling ampuh dhewe ngerti ra, sing iso mabur dhuwur banget apa iki? Manuk Neil Armstrong. Heh. Manuk e tekan bulan iki manuk tekan bulan e. Mendarat neng bulan e manuk e. Yo dibawani nadian wujudnya mung manuk. Kan, ayo yuk. Kan luar angkasa kok. Nadian. Nadian wujud temong beksi. Oke. Kau ya butuh bantuan. Butuh bantuan iki kon bantu dalange lho sing gelelen cari suarane apik dhewe kong dhewe liyane do esek yo bantu. Lare kedua. Aku ora ngalem nek suaraku apik aku suaraku ngono suaraku. Geli kok aku. Agawe taling. Nah. Pronto. Apik tenan. Sesuk arep mlebu isi pedalangan ora Le? Hmm? Arep mlebu isi pedalangan ora? Ya, delok-delok.
nek iso ngragati ya insyaallah ning kuwatine ya. Ya. Alus manis tur merak hati. Ya sing dhuwur tak ewang. Junjong ya. Si bodang jenar. Ibu. Ibu bunga hingga tiku. Nyanding bisa dadi tombo sapa ki? Ya lanjut. Oh ya. Iso awan ning omah wis ora kresan keluyuran aku goleki sing tak sayang Yeah.
Di Badut. Papa di Badut. Wah, matur nuwun. Oh, pun sengkuyung len joget-joget. Matur nuwun Pak Pardi Badut. Angel lho joget kaku ya angel lho. Wah, jos Pak Pardi. Ya yo nek kaku iki kudu menyesuaikan kok ya. Dipas-paske tibane. Malah angel. Lepas kok Pak Pardi. Niki sampun wae kalih. Kari dhewe pamundutane lewong. Lewong ya. Heeh, di kor ya. Enggak. Jadel iki urung ya, Pak. Sapa sing arep jadel ayo. Tak tantang saiki. Simbah. Ala Simbah. Oh ya. Ya ayo. Jadel durung ngono. Sapa sing arep? Sing mau kok jadel, Pak Pardi meneh. Enggak, ala Simbah nggih. Ayo Mbah, Mbah Kakung. Mbah Nardi. Ah, Mbah Nardi, monggo Mbah Nardi. Paringi anu Pak Mbah Nardi ben gayang niki lewunge. Ah, wuhu, jos. Ayo, Mbah. Jadwal Mbah Nardi ayo. Jos mboten niki. Ora song to iki. Mugi ngerjain aku iki. Kae-kae Mbah di paringi ke Mbah. Di paringi ke Mbah. Mbah Nardi. Oh nggih, matur nuwun. Lewung nggih. Oh sip. Tos dulu Mbah. Ya. Waduh, Jan. Simbah, Simbah. Jogete nggih, jatelke nggih, Mangke. Nggih. Oke. Nyuwun nyuwun hidup Palila nggih. Ayo, ayo Pol. Iya, iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Bentar lagi belum jangan makasih dulu masih bunyi nanti ya mahmumet dasku ini tak apa-apa Mbah kok semangat ya Mbah semangat ayo sabda pendidikan
tarik ayo tarik Sabto Padi Toratu Matur suwun. Nah, jan luar biasa iki mewakili Pak Dukuh wau le. Ganteni Pak Dukuh le joget-joget wis dua orang iki mau Sumbah dan Pak D. Matur nuwun. Iya. Ini pamundutan semua sudah dipinangkan nih Mbak Elisa. Sampun sedaya. Kula tak neruske lakon sik wong iki lakone lakon dawa. Monggo. Pedhot-pedhot ndak ora sae. Nggih, kula ngaturaken pamit nggih para warga. Matur nuwun sampun nimpali dumateng kula kathah ketal-ketal atur matur kula nyuwun agunging samudha rupanaksami. Semanten ugi mbok menawa kathah kelado anggen kula gunjukan kan panjenengan mugi. Cepet banget. Nyuwun pangapunten kan. Sangkeng agengipun matur nuwun ndherek juga kudur ngatos-atos medal-dalan mawon ampun medal wonten nika. Iya. Ayo Dik neruske lakon. Ayo Mas. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wi laruhi Ki Senon Gro wi laruhi Ki Sutono Adi Sugito wi laruhi para pundhet dalasan Suwanto Al-Fatihah. Ayo teruske. Ayo Mas. An samar pamoreng sokma. Sinok maya winaya ing asepe sinem penteleng ing kalbu pambukane marana talen saking liap layape ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati oh